Kek aku metu sik ya, tak tinggal. Ngono wae sik, Kek. Aduh, ditinggal. Aku lagi pingin ke, kangen ya. Ngosek sih ngosek. Jadi kadal ini. Jadi kadal. Hai, wah kayak seksi ora umum. Ngosek meneh ke. Meh mrono neh. Metan sih idi. Wow, berpura-pura menjadi kadal. Anduk ketinggalan, sorry. Alah kayak lo kok ngesot kayak suster we. Ngisin kayak kayak sabar toh kayak aku ya tak atus men wangi. Induk, aduh, aku pingin. Assalamualaikum. Lah apa? Kakek tipe bu, aduh, kok mrene tipe. Aduh, piye bu? Tapi ra kayak kakek yo bu. Ya wis, ayo diangkat, ayo gorono.